Endi ngomong nih? Kak, aku sinau kita tanggung jawab ya. Heeh. Tekan ini. Mana tekoni no? Kak, aku nang jawab. Kita nang jawab. Aku sinau. Nang jawab. Aku sinau. Ya sinau. Senene buku yuk ya sekolah. Terus? Ya sekolah ya cek ini. Terus piye tekoni neh no? Yang dia aku sinau. Buku leng loyo kak cek gon 10. 10. Gon kono. Eto. Ayah. Eto ta. Ayah. Ya. Bisa aku sinau nang kono bisa aku sinau kono ya. Ya. Aku nang kono ya. Kita sinau kono aku tangan. Aku yang nganggo tangan sih. Aku nganggo seplopen. Ana goleki TKI pitik. Ana. Tek bolpen endi tek ngono. Nek bolpen nang kono. Dudu. Ana TKI pitik. Tek bolpen endi tek? Bolpen endi tak? TKI nang rakring. Ana. Banter. Tek ngono. Kak. Jerit ah. Kak. Aku nang kene weh nang kono ya. Sinau kono ya. Aku nang tangan nanti. Kapal. Disayang. Disayang. Muni no. Muni.